Ngongkon Pak Wit deh. Apa? Apa? Iki wis pindah kono. Oh. Iki dukel sik. Jimoe kok mebu ya. Pusate kono ra dianu sik. Heeh. Cepat. Ngendi? Pusat. Pusat. Pusate gak sih apa? Jadi sapa? Enek setrume ra engko. Ngudut. Ana setrum lagi. Ah, Ndak. Oh. apa po? Ora apa. Ya udut, udut. Kowe ning kabel ora dipateni. Nggih. Iki acarane nganu, guys, nyepot kabel ditokne ning engko bakal ditokne ning omahe Duta. Dene lampune kabeh padang. Mudung kali ya, Mas. Wah, atus ya, Ndut. Juru Mas. Iki nyepot-nyepot iki ra apa-apa sini. Apa Tane kok ngedol. Kok Kon ngedol abile. Didol ancer-ancer. lah adol ya. Oh. Pinter loh itu. Nah iya. Imbang dari. Dadekne duwe tak. Pak Wit pinter, Pak Wit. Duh, nyawut. Iki tekan ndi to, Mas? Lor terus. Ora enek wong nggawa ndo e. Pelek wong pinter nyondo me Mbak Tin no. Me Mbak Tina. Iya to. Karena yo, Ondo dawa kae. Tapi enek menek iso. mana apa? Menek. Pilih mana apa? Engko jare balik rene. Depan ya. Oh. Kesel. Nggih. Nek manjing. Lah wi lho. Oh kok kuwi. Kuwi ngulan udu yan. Heh? Lah wi lho menek wani ta? Bahaya lho, Dit. Wah, ora ae kok pangan. Dit ku guling ra, Dit. Abres. Ndoyong rono, Dit. Apa? Ndoyong ngedut. Adile guling to, Dit. Gek pucuk cilik. Malah itu gocokno, Dit. Tahanan gitu. Tugel nang, Dit. Oh, ndel kok. Pak Wit iki munggang ngono ngendel lho. Mugang iso iki. Pinter. Hah? Pinter. Iya. Ning kanu munggang sing kuwi, Pak. Heeh. Nang terong. Monggo. Lho, cowok kuwi lho. Iki kok kon nyaklek pisan lek iso. Komplonge wae jenenge. Kok yo. Heeh. Gowo balik nang nggih. Nek nggih anu. Wi. Lah, apa? Pinter wae. Weh. Wes, Dit. Wes kena sendal Dit, sendal Dit. Gak sah, gak sah. Kira terus dukel. Iki ngelaki wong, anake wong lho iki. Abel apa iki? Wifi iki. Sendalan pol, Dut. Sendalan pol terus. Lah, wes. Iki ngelaki wong iki, anu niki. Iki Pak Wit. Munggah cantal kene kono Dit, kalau. Terus munggah neh kono.
Cantol lo lho. Bek duit bek. Oh ngenai uang lho engko. Bek dah bapak jaga. Enggak apa. Iki nyantol uang. Kowe menggo aku lilit. Lilit. Pacak mono kok menek iki. Ora dicantole nggih sogok. Ben Tito Dut, awake ngurusi iki Dut. Apa-apa. Kan nggih cagak anu e. Bro, nih Pak Wit. Pak Wit. Jebol. Jebol itu kena iki cagak. Iki. Go balik. Iki kabel kae mbiyen no. Boleh. Hei. Langsung jebolan ya. Ben sendal iki. Loh, ora apa to, Pak? Wah, gelis Pak Wit enggak ya. Wes langsung gue balik ya. Pandine ada ngancang-ngancang kayak nane yo, suwi diluk. Peh. Pak Wit dan. Lah yo. Gelis ah. Ayo Ndut. Iki aja Ndut iki ngono iki lah. Ndut ya aja luwe Ndut e. Deres Ndut. Delek deres. Hah? Wih nang go balik, kon go balik Tito sik. Wih. Wih bedel sik wih. Barang. Oh barene neh Tito. Kulon omah. Ping kulon omah. Wih. Namanya Heeh. Ya kira tadi berata teman. Dulu saja nen. Bila ngerti ya. Ngiwangi jauh-jauh no. Bela di sini bos. Bila. Kilo gas ini bela lagi guys. Bel. Bel, selalu jalan. Bila. Kita cagak-cagak kena nggih gawe. Bah, boleh. Dot. Wes wedhot kok niki. Wes langsung dukelone, Dut. Langsung ke kene ini. Dut yo. Pak pindah sini. Apa? Tapi ni. Heeh. Ya. Wang. Oh ono. Iki keri mbiyen kon keri ya. Engko ae. Engko ade iso nandangi iki. Sing kowe bene. Iki sisane sik iki. Ki ade nandangi kan iso to, Dut. Itu lagi. Gelis ya, Nen. Gelandang ya. Wah, bose. Iso loh. Cak Ndut iso antar. Wah, Cak Ndut. Wih. Ya, Cak. Ya, Cak, goncang Tito. Ya, goncang Cak Ndut. Mau nanti aku dibawa ke semak-semak sama Tito. Iya, Bos. Eh? Tang kok.
Awas awas awas. Giyak kan. Oh. Tulis apa Wit? Lampunya cemara nih. Oh no. Lampu ra kena. Iya beda iki. Oh iya. Iki turah. Oh iya. Piye nggih apa? Ondo maksudnya. Aduh endi? Aduh ondo aduh. Mek koyak mau enek. Enek. Enek wesi, gaji anu wesi. Sik. Teki. Saiki Pak Wit. Arep dinggeni. Kae manggen kene hooh, duwe lampu. Nyuwe ibuke hooh, kokono gorekne. Hooh. Oh haruwi. Apa? Kowe? Ya bang. Ku ya jimo iki. Hooh, manggen kene. Aduh ngene. Hooh. Bakal pakai pakai. Oh, haruwi. Omone juta manggen kene lampu njimuk me ibuke no. Neh. Oh. Iki. Oh, no. Ambungan aja lah. Pak Wit pengen ru. Dah. Pak Wit pengen ru. Hmm? Oh. Ciknya obek. Nyepoti kabel. Gak di, kuwi kan biyen nek Mbak Yah to. Adige nyalur duta bakal dinggeni apa nih? Omah kuwi dinggeni duta. Harapan. Pik. Sadus. Wes. Dinggeni. Omahe dinggeni. Kapan nek ngene? Wis enek lampune. Heh? Oh. Ya duwe lampu kuwi kabel e, cepoti kan. Pitike tawon nek jakono sik. Kia ditempati ki guys omahe sama Mbak Clara karo Mas Dita. Daya di nganu pisan jero plafon pisan jero kamar. Star. Wes yo adek ket iki maine. Ayo tak ndut lak bengi kok. Tak Jumat Yasinan aku. Mam Jumat. Mam Jumat Yasinan Pak Wit. Sendal lho. Oh. Lali. Temotok. Ini dibenerin dikasih kayak film. Ki selot-selot ya masang lampu, ben si noto-noto. Mubeng duwe lampu iki, ben. Po wadang. Ndit kok malah aku ndit. Mbok Cio to bare ning becek. Iki kanca. Iki kanca. Ah gorengan apa ndit kok?
Ki kanca kondut. Amplop pisan kene ya. Angklop. Boh, wis tuku angklop gedhi kok. Piye to iki? Masane kon besok ae ya. Oh, ae. Iso balik gaji. Esuk gaji Cik Jon gelem kok Pak Wit langsung ngejak. Budal cisuk. Mergo jam 12. Nganu Jumatan. Wonge. Kamu wis golek make kok. Iki ya bojo iki. Kalamu aku ora mau. Oh, kabeh. Ganti. Sagae ketokne pring. Ceklek ora genggek iki. Terus parang ngidul apa? Wifi ya lho iki. Ki lampune rampan ya, Bek. Tak benakne Bek sampean bareng main juta. Tak benakne. Kabele maneh. Oh. Apa nih? Dit, lampu nang kene, Dit. Lampu cepatan, Dit. Lampu cepatan. Oh. Pak Wit. Lampu Dit. Ancek-ancek toh. Ngono. Empan paling, lampune paling bek. Oh. Kena yo. Berarti kabel sebenarnya kene. Grip. Wis cepatan berarti anu dandani cepatan. Aduh. Wih, tang. Kosong. Jo, trumi. Nganu ora kena jere sanu mau. Ora kena. Ora iso mbakne. Iki iki yo ndine iki. Ondo. Oh iya. Awas sampe setrum ora. Sogokne Tit. Maine sat-set kok. Boleh kok. Kami mepet. Aplikasinan kok, guys.
Wis oleh jerone kuwi lho. Gitu ya. Aneh-aneh deh. Dimasak apa kan? Aku. Aneh-aneh. Angel. Bah. Plineng, Bah. Nyampo bintang-bintang ada kayak mau. Apa gati go plinengan. Papalan putih, Bah. Tilem ya? Papalan turu apalan? Papalan ndak apalannya? Apalan. Pasang kabel Pak Lan. Pak Lan. Cek nyapo? Bisa juga Pak. Nyapoti kabel Pak Lan nih. Nyepoti kabel. Minggu dhewe Pak. Dutar manggen kula no. Njimuk lampu listrik kome Mbak ya. Minggu dhewe Pak Lan. Komaku ae lho. Empuh dutar. Iki tak kontena kan tak omong sejak umum njupuk komaku njupuk komahi engko doyak-oyak. Tiap bulan. Lagi deman iki kok kene kok merop kuwi kok. Maghrib, guys. Ndi? Kowe kok merem kowe? Mbok rame jebok kondi kowe? Oh iya. Empan adut iki. Tekan rom sae, gue listrik kondi wi. Cakle iso dianu ya. Oh. Pateni aja. Ora. Ora. Kene berarti Udu kae merem dhewe kae. pengen. Mek kono dhewe ti. Oh. Nang merem dhewe ti. Ditaspan ya. Ora ketok wis esuk Dut, peteng. Esuk. Balik Graji. Dong jeruk wis ana golek. Balik Graji. Balik Graji. Ngetok apa? Ngetok apa, Dut? Ngetok apa? Oh. Esok. Esok balik. Iki besok Balik Graji yo. besok. Ora nutut to ya. Modit. Yes, mari guys, masang. Nanti maghrib. Monggo sing kan ngesakaken musuk bangun-bangun omah murah-murah iki. Ready. Suruh digraji barang iki. Oh, dit yo. Oh, gini.